Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala ngendika sapa Sayyidi Abi Hasan Asyadzali radhiyallahu anhu. Sayyid Abi Hasan Asyadzali min ba'dil awliya, jadi sebagian dari wali-wali ini Allah dalam sejarah berkata, maksudnya bercerita, Adani insanun marotan, adani yang larakake ni ingsun sapa insanun manusa, marotan ing dalem siji ambalan. Jadi suatu ketika saya biasan iku dilarakno ati karo siji wong, dilarakno ati. Fadhatu mongko rupek sapa ingsun, rupek ndiraan apane atine. Bar dilarani terus atine sumpek, atine ra kepenak, jare ngono lara ati. Bidzalika kalawan mengkono-mengkono ada mau. Berdilani fanan tu mongko turu sapa ingsun, farai tu mongko weruh sapa ingsun, yuqalu halidin ucapake li maring ingsun, ndikake min alamatis siddiqiyati ku setengah saking pira-pira tengere kawula sing temen sing bener, iki kasratu adai ya utawi agae pira-pira musuhe siddiqiyah mau. Sumala yubali mongko keri-keri ora merduli sapa siddiqiyah mau bihin kelawan azza, kelawan muliroro mau. Di suatu ketika Sayyid Abi Hasan Asyadzali dilarano ati karo wong, mbah wong iki tanggane, mbah koncone utawa santrine utawa keluargane utawa bojone ya iso wae. Cara awak dhewe ya wis kuwi. Kanca dekat ya iso. Dadi dilarakno ati. Bareng dilarakno ati, atine sumpek, kepikiran terus ape ngilangi ku angel. Perkara banget larane mungkin omongane terlalu pedas. Dadi lara ati ngasek mendalam. Bareng ngono piyambake niku sare. Sabiasan sare, bareng sare ku ngipi. Dalam mimpi piyambake niku diomongi diwehi petunjuk karo Allah. Niku ngendikane ngaten min alamati siddiqiyah kasratu ataiha. Dadi ngipine iku nuturi Syekh Abi Hasan. Tanda-tandane wong nek temen, tanda-tandane wong nek bener, iku ya mesti akeh musuhe. Dadi saya biasa ngendikane tanda-tandane wong nek bener iku akeh musuhe. Nek sithik musuhe biasanya malah ra bener. Melu kono, melu gerombolane kono, bela kono, gerombolane kene melu kene, si A bela si A. Si B engko melu ngelek-ngelek si A terus. Dadi golek muka ngono dene. Bidone iki mau. Dadi wong nek temen akeh musuhe. Tapi nek wis akeh akeh musuhe sumalayu bali bihin. Akeh musuhe tapi ora diperduli. Maksudnya wis buh kono apa dikethingi apa disenengi ora peduli. Ku tandane wong nek wong temen ngibadahe. Dikethingi wong, dilarakno ati wong, ora usah dilebokno pikiran, dilebokno ati. Dadi layu bali ne iso. Lagi duwe musuh siji wae kadang mesti kok musuh lagi duwe dilarak wong siji wae langsung down. Iki malah musuhe berah. Cara wong dibuli wong pirang-pirang wis ora peduli, sing penting ngelmune iku dilakoni, ngajine dilakoni. Mergo akeh wong iku secara umum iku
wong alim iku sithik. Ana sampean ngajine wis berdah kok melu sing ora melu ngaji wis keliru-keliru dalane. Kudune sing ngaji ku duwe prinsip dhewe ngono dilakoni. Beda nek ora tau ngaji yo melu sing ngaji. Melu sing alim. Wa qala lan ngendika sapa Badul Arifin sebagiane pira-pira wong kang ahli makrifat ing Allah. Ngendikane as-syaihatu utawi penggetak minal aduwi saking musuh iku iku sautung wahi iku pecute Allah. Yadribu kang mukul sapa Allah bihi kelawan saut mau al-quluba ing pira-pira ati. Ring mukul ida sakanat nalikane anteng apa ati ghairahu ing liyane Allah. Di pengendikane wong-wong sing ahli makrifat iku kowe nek disengap musuhmu maksudnya disengap wong lah. Disengap diketak cara wong. Wong diketak wong berarti kan cara ora diajeni cara. Kiai diketak. Pak Yai diketak. Loro ati wis pangapa wis duwe jabatan duwe pangkat diketak dipisoi wae. Tapi nek wong ahli marifat tafsirane mboten ngoten. Marifat as-syaihatu minal atu iku sautullah. Dene awakmu kok menjumpai sesuatu keadaan atau peristiwa kok diketak awakmu. Dilarano ati karo wong. Ku termasuk sautullah, pecute Allah. Sing pancen dienggo mukul ring wong mau, maksudnya ring nggo mukul atimu. Nggo nyadarno atine awak dhewe ben ora condong ring gone liyane Allah. Jadi kadang yo dinolong, kadang yo dimulyakno wong, nek dimulyakno terus tak kabur wae. Suatu ketika yo sing ngino bareng. Ben atine awak dhewe iku ora terlalu ujug ngono lah. Dan sadar diri bareng. Posisinya sadar diri. Ki kawula awak dhewe. Di pengget pecute Allah ben kanggo awak dhewe utawa atine awak dhewe ku sadar ben ora anteng karo liyane Allah. Walaula dzalika lan lamun ora ana utahe mengkono-mengkono kulub mau ya dari pemopi al kulub la rokita mongko yektine turu al abdu sapa kawula fiddilil izzi ing dalem mayang-ayange sifat mulya wal jahilan sifat pangkat atau kamulyan. Bahwa mongko utawi dilil izzi lan jah mau hijabun niku aling-aling anillahi saking Allah azimun kang agung. Jadi kadang yo dilarani ati, kadang dipisui wong nduk pasar utawa ndi dalan ngono. Ben niku atine di awak dhewe ku sadar, ben ora terlalu bangga diri, ben atine iku ora terlalu condong. Nek ora ana model kejadian-kejadian kaya iku mau, jenenge sifate manusa, kakean fidil iki maksudnya nek gaene dimulyakno wong. Pangkate wis dhuwur. Pangkate gaene dimulyakno wong pangkate dhuwur. Biasane iku akeh laline maksudnya. Akeh laline karo Allah. Dadi seneng dimulyakno, seneng pangkate selo tambah. Ku termasuk hijab. Hijab sing kandel sing ngadohna awak dhewe kanggo apa sangka Allah. Wa hijabun anillah azimun. Jadi hijab termasuk hijab kandel mau kedudukan, kemuliaan, dimulyakno wong termasuk hijab. Mergo antenge atine awak dhewe iku seneng ngono kuwi. Wis dimulyakno wong sumayem. Pangkate dinaikno maksudnya sing mulyakno akeh ayem. Dadi ayeme ora krana Allah kok. Ayeme ora bersama Allah tapi bersama pujian-pujian mereka. Wa qala lan ngendika sapa Said Abu Muhammad Abdussalam
Syekhi Sayyidi Abil Hasan Asyadili kuwi gurune Sayyidi Abi Hasan Asyadili radhiyallahu anhu fi du'aihi ing dalem dungane Sayyidi Abu Muhammad Abdussalam. Jadi Syekh Abu Muhammad Abdussalam iku gurune Sayyid Abi Hasan Asyadili. Suatu ketika iku ndongane ngaten iki fi du'aihi ing dalem dungane Abu Muhammad rupane dongane Allahumma doa Allah inna qauman satemene kaum iku sa'aluka iku padha njaluk sapa kaum ka ing panjenengan antas khara yen to nglulutake sapa panjenengan lahum keduwene kaum khalqika ing makhluk panjenengan wasyaharat mongko nglulake sapa panjenengan lahum keduwene kaum khalqika ing makhluk panjenengan faradu mongko padha ridho sapa kaum mau mingka saking panjenengan bidzalika kelawan mengkono-mengkono sakhara mau dadi aki-aki wong hitungane mau Syekh Muhammad akeh wong akeh kaum iku njaluk ring panjenengan Gusti njaluk sekilo wong-wong kuwi masyarakat santri pengikut ben manut karo dhewe saholahum khalqika njaluk supaya pengikute berah njaluk supaya penggemare berah njaluk supaya santrine berah ku akeh penjaluke makhluke panjenengan lan wis dituruti penjaluke faradu mingka kaum mau yo seneng ayem mergo keturutan bidzalika Allahumma doa wa inni satamna ingsun iku as'aluka iku nyuwun sapa ingsun tu sapa kula ing panjenengan ahwa jazil khalqi ing mengone wa jazil khalqi ing mengone makhluk alaya ing atase ingsun utawa kula hatta layakuna sehingga ora ana li keduwene ingsun iku malja apa nggon ngungsi illa ilaika kejaba dumateng panjenengan dijalukane wali ku apa kadang aneh-aneh ora umume ya umume wong ya pengen disenengi wong berah lan iki pangkate wali malah seneng mulai jaluke nyeleneh sebalike dadi penjaluke Syekh Abi Muhammad mau Allahumma inni as'aluka iwajal halqi ya wa Gusti mugi jenengan ngengokno makhluk panjenengan dadi jeneng penjaluk supaya wong-wong iku ora seneng karo dekne ora pati perhatian karo dekne kata layaku nali malja ilaika sehingga kula iku saged sebo dumateng panjenengan maksudnya akeh sebane dumateng panjenengan akeh madhepe dumateng panjenengan iku njaluke Syekh Abu Muhammad jadi pengene iku sibuke iku karo lulungguhan karo Allah dadi ngungsine karo Allah ora pengen akeh penggemare akeh jamiah akeh santrine wis akeh pengikute orang ngono kuwi sing dijaluk Syekh Abi Muhammad Abdussalam dadi waliane karo awak dhewe kadang diantenge atine panggate wali-waline Allah ngono kuwi wa qala lan ngendika sapa Abu Hasan Al-Waraq An-Naisaburi radhiyallahu anhu rupane ngendikane al-ingsu tawi aring bil khalqi kelawan makhluk iku wahsyatun iku ngresah ngendikane ngono dadi aring-aringan dengan makhluk iku termasuk ngresahno gak kepenak dadi kok jagongan suwi seneng-seneng karo makhluk maksudnya iku ora kepenak nduk atine pangkate wali-wali wasatun niku ngresahno pokoke beda karo awak dhewe lah dhewe ngobrol karo kancane ngopi ngejak ngopi njogang jagung guyu-guyu swayem iku pangkate awak dhewe pangkate wong umum tapi nek pangkate wali-waline Allah
kumpul manusa jugang jagung ngersah ra kepenak atine. Wa tumanina tu tawi tumanina ilaihim maksudnya anteng tumanina ilaihim maring makhluk maring khalqun mau iku khumkun iku kumprung. Dadi anteng ayem jagungan ayem mawur karo makhluk itu termasuk bodho kumprung sira wali-wali sira apa Syekh Abu Hasan Al-Warq. Wasukunu tawi anteng alaihim maring khalqun mau iku ajazun iku wong apes maksudnya padha karo ana sing maknane hijab ya no. Walaupun maknane ajazun hijab maling-aling. Dadi kowe anteng atine awak dhewe anteng karo makhluk. Luwih seneng maksudnya karo makhluk kumpule iku termasuk hijab rohanine awak dhewe mengenal Allah. Wal intimatu mongko utawi tetanggenan alaihi ing atase makhluk iku wahnun niku ino utawa padha apes. Terlalu percaya dengan mereka itu termasuk ino utawa apes. Jadi nek karo makhluk jangan terlalu percaya. Percaya tapi jangan 100%. Kowe nek terlalu percaya termasuk rugi kan. Cara wali-wali ini Allah. Pasti kau tu mongko tawi kumandil bihim kelawan makhluk iku dia oniku kasio-sio. Kowe kok terlalu percaya dengan mereka, kok di belakang kamu itu akan disia-siakan. Mergo semua makhluk biasanya punya kepentingan. Kabeh punya kepentingannya memperjuangkan kepentingannya sendiri-sendiri, kebutuhannya sendiri-sendiri. Ora ana wong jarang lah maksudnya yo ana jarang wong sing keneng dipercaya 100%. Sing pancen ikhlas berjuang untuk orang lain maksudnya kebahagiaan orang lain. Kabeh punya kepentingan. Pengen cara wong kaya pengen dagang lah. Aku nek apik kudune kowe ya apik. Nek cara awak dhewe apa jenenge iku apik kono ora apik cara ngono kene apik diapiki temenanan kono malah kadang ora apik. Biasanya awak dhewe ya ora nyaman lunga maksudnya sakit hati cara ku termasuk dagang golek wong sing ikhlas-ikhlasan nanya membantu lillahi ta'ala iku angel. Namun kuwi asikoh bihim dia gue terlalu percaya dengan mereka kasih akan kecewa dirimu. Faida roda mongko nalikane ngarepake Allah sapa Allah bi abdin kelawan kawulane ngarepno khairan ing bagus jala mongko dadekake sapa Allah ansahu ing aringe abet bihi ku kelawan Allah. Dadi Gusti Allah iku nek pengen dadekno si A dadi apik. Dadekno si B berubah dadi apik walaupun masa lalunya jelek. Ku biasanya Allah ij'alhu ansahu bihi. Dadi dadekno aringi kawula manglu karo Allah. Aring dadi nek karo Allah iku aring maksudnya ibadah betah. Cara wiridan betah wiridan. Ibadahnya betah cara ngono. Kabidi krihilan kelawan eling ing Allah wa tawakkul hilan ing tawakal ing Allah maksud tawakal ing Allah alaihi ing atase wa tawakkul hilan tawakal ing abet alaihi ing atase Allah. Wasona lan ngreksa sapa wa sirrahu ing atine abet anin nadori saking ningali ilaihi maring makhluk. Dadi direksa ngono. Dadi Gusti Allah nek pengin kawulane apik dadekno atine ku seneng ibadah. Seneng tawakal ring Allah. Wis didadekno ngono karo Allah biasane atine iku direksa karo Allah. Direksa sangka apa? Dari melihat makhluk. Jadi ora gampang-gampang sithik-sithik iku nilai wong. Gampang-gampang seneng delok wong. Cah si A iku terus dinilai ora seneng. Swegah delok ngono lah.
delok kehidupane wong wegah, nilai kehidupane wong wegah wong wali pangkate cara kawula sing arep didadekno kekasih Allah, wali-waline Allah ngono. Beda awak dhewe kesane kepo. Wa durihi lan ing dohire abet. Dadi nek poin reksa dohire barang dohire ya digawe istiqomah mungkin digawe penak ayam matine urip apa dohire ayam kecukupan anil intimati yang saking intimat alaihi ing atase makhluk mau. Jadi dohire ya tidak terlalu intimat kegantungan karo makhluk. Jadi cara wong usaha mandiri gak terlalu gak terlalu bergantung dengan yang lain. Pamane kerja polialiane iku tidak bergantung dengan orang lain. Jadi mandiri. Nah, intimat alaihim. Biasanya semandiri lah gampang. Terusane wapot kaululan teman-teman padha ngucap sapa ulama-ulama wali-waline Allah iki wong iki babakane wali. Az-zuhadu tawi ahli zuhud, maksudnya wong-wong sing ahli zuhud iku yakhrusuna iku padha ngetokake sapa zuhad al-mala ing bondo anil kaisi saking kantong takarruban krana kepengin krana keparep maksudnya ibadah keparep bila wahi maring Allah taala. Sing jeneng wong zuhud iku biasane wong zuhud wong sing rapati seneng donya. Lah kenapa diarani zuhud? Biasane wong zuhud iku wong sugih. Ora ana wong ora duwe zuhud ora. Sing dizuhudi apa wong ora duwe kok. Jadi wong zuhud itu rata-rata wong sugih, tapi engko terus ora pati seneng. Jangan kebalik, ngene orang duwe ora iso pangkat zuhud. Dadi pangkat zuhud iku kudu nyen sugih sih. Sugih terus ora gelem, ora pati seneng bandane iku jenenge zuhud. Dadi wong zuhud iku biasane cara ngendikane ulama-ulama. Yakhuzunal mal anil kaisi taqarruban ila Allah. Biasane ngetokno bondone, ngetokno posoda kowe kok kantonge iku niate yo ngeparep ring Allah, to ibadah ring Allah. Wa ahlus sofa mongko utawi ahli beningne ati ku yakhruzuna iku padha ngetokake sapa ahlus sofa mau al-khalqa ing makhluk wal ma'rifalan pira-pira kenalan ngetokno minal kolbi saking ati tahqiqon krana nyatake billahi kelawan Allah aja wa jalla. Ana dua golongan, sing siji golongan zuhud, sing siji golongan ahli berningne ati. Nah, ahli zuhud kebiasaane iku yo ngetokno bondone, ngetokno duwite kanggo sedekah niate krana Allah. Sing nomor loro yo kuwi ahli beningno ati. Ahli beningno ati iki ora ngetokno dhuwit. Biasane wong beningno ati iku ora kudu wong sugih. Wong ra duwe yo iso bening atine. Adate wong beningno ati biasane yahruzuna al-khalqa wal ma'arif minal qalbi. Ngetokno makhluk dari hatinya. Maksudnya wong atine iku ora kandel karo makhluk. Ora kakean delok wong, ora kakean biji wong. Ora kakean nilai wong, ora kakean ikut campur urusane wong sing ora dadi hake. Ku wong nek beningna ati, sampeyan kok sewalike kuwi makno atine ku kotor. Sijab tok maling-aling tok. Wal ma'arif lan pira-pira kenalan dari wong sing beningna ati beneh biasane iku mengurangi pergaulan. Di pergaulan iku dijaga ya kita sing bermutu lah bergaule sing positif jadi ngetokno ngurangi pergaulan minal kolbi tahqiqon billah krana nyatakake billah kelawan Allah cara pengen ngedek ring Allah pengen menyatakan tahqiqon menyatakan secara nyata billah berarti menyatakan kawula sing temenanan lah gitu billah aja wajalla. Nah, bedane iku mau.
wong zuhud karo wong sing bening ati. Awak dhewe termasuk sing jangan-jangan dhewe. Qala ngendika fila ta'ifil minan ilam anna awliya Allahi ta'ala hukamuhum fi bidayatihim wallahu a'lam. Assalamualaikum. Al-Fatihah.